lemari tumpuk versi murah, Mas. Komplit meja rias. Piro murah ke? 4.200.000 bae. Nek sing murah biasane kan gedhi. Ya. Sing dhuwure 2,5 meter kae. Heeh. Lah nek iki dhuwure mung 2,20 meter. Ya. Panjang iki 1,5 meter. Dadi Oke, sing sing versi minimalis. Ya, Oh ya, betul. Wis komplit karo meja rias, enek lacine iki, Mas. Oh iya, wis enek lacine barang iki ya. Komplit tenan iki ya. Komplit kok sampean njaluk tambah lampu ning kene ya iso. Wis request ya iso, Mas. Iso iki gak enek lampune mergo wong gak seneng. Oh ya. Kene terus lawang iki, Mas. Delok. Lawang sliding. Telu. Wah, enak apa ning jero iki, Mas? Iki tempat hijab, nggo gedung. Wah, yo jan komplit tenan iki. Yo yo to, ngene iki nek ra request yo ra iso. Dadi jan kuning. umpama Mas jerone njaluk tambah laci, apa njaluk tambah tempat hijab dilayani. Ya. Ngono lho. Ya sisih wi. Kene. Iki nggo lempitan. Oh, nggih lempitane. Sakmene ombone kocone kandel-kandel iki lho. Oh iya, jan. 4.200.000 meroy dadi teko nggon. Meroy teko nggon ki piye maksude? Maksudnya iki 4.200.000 iki nek ning area Jawa Tengah, Jawa Timur, Madura, Yogyakarta gratis ongkir. Oh, gratis ongkir. Free. Oh iya, oke. Ki engko nek dilebokne omah gak sedeng, iso dilebokne sing isor sik, dhuwure iki nyusul, Mas. Oh, knockdown ki, Mas. Ya, Iso knockdown. dicepot. Oh. Oh iya. Cara pesene langsung hubungi nomor WA aku ning bawah foto profil, Heeh. kirim alamat lengkap, barang tak teri teko omah, bayarin es teko. Oke.